Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fit taraini amin wa yatahuru mutanaddisun bi ainiyatin bi ghuslin muzilin li sifatiha min ta'min wa launin wa rihin wa yatahuru lan bisa suci apa mutanaddisun barang kang kenang najis oleh kenang najis ku bi ainiyatin sebab najis ngainiyah bisa suci bihuslin kelawan den wasuh sifate huslin muzilin kang ngilangaken apa huslin ngilangaken li sifatiha maring pira-pira sifate ngainiyah bayane sifatnya mintok min nyatane rasane walau lenan warnane warihin dan ambune barang yang terkena najis ngainiyah najis ngainiyah niku najis sing masih mempunyai salah satu sifat baik rasa maupun warna maupun ambu dan niku najis sing isih status najis ngainiyah niku bisa suci dengan cara di langsung dikumbah sing kumbahan niku bisa menghilangkan sifat-sifatnya umpamane maune najise warnane ireng dikumbah digerucuk nganti warna irenge ilang niku baru nak baru suci nek maune mambu digerucuk nganti mambune ilang. Atau rasanya maunya pahit. Niku dikerucuk nanti pahitnya hilang. Jadi semua sifat-sifatnya itu hilang. Niku baru dikatakan suci. Wala yadurru. Lan orang bahaya ini apa bakau ulaunin. Tetepe werna aurihin utawa ambu. Sifate laon aurih asura kang angel apa jawalu ilange laon aurih walau min mughalladzin senajan anane laon aurih iku saking najis mughalladzah kalau memang sulit hilangnya kalau hanya sekedar baunya saja atau warnanya saja yang sulit sulit dihilangkan, tapi hanya salah satu. Jadi warnane wis normal wis ora warna najis. Rasane juga ora rasa najis. Tapi hanya ambune tok. Wis dibolak-balik dikumbat dicampur dirinso di bahkan dikaporit tetap ese mambu najis. Hanya mambu-mambune tok. Warnane sora niku sudah dianggap cukup sora papa atau warnane tok sing tesih angel ilange mambune wis ora mambu najis rasane sora rasa najis tapi warnane sih berbekas niku mboten napa-napa terus mboten dianggap suci. Sekalipun najis niku ngene anu najis mulah to maune. La fa in baqaya mongko lamun isih tetep apa laon lan rih. Jadi dua-duanya masih tetep mangan hale bareng jawab syaratin lam yatur mongko ora bisa suci apa mutanajisun.
Kalau barang yang terkena najis tadi masih dua-duanya masih ada sifat-sifat teh kue masih ada ya kue mau merenane dan baunya warna dan baunya masih jadi merenane isi warna ireng bekas najis kue terus mampunya juga masih mampu tembelek kelancung biasanya kan tembelek kelancung awet mampunya angel dibuang mampunya isi tau mampu tembelek kelancung merenane juga sih anak bekas warna irengnya dua-duanya masih niku dereng dianggap suci. Sekalipun bolak-balik dikumbah tetap isi warna ireng dan isi mampu belek. Niku urung-urung suci. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa muta najisun lan bisa suci apa barang kang kenang najis. Bule kenang najis bibi hukmiyatin kelawan najis hukmiyah. Kapaulan kaya dene uyuh cepak kang kering apa baul lam yudro kang ora den temu lah kate baul apa sifatun sifat bisa suci bijar ilma iklawan ngilekakan banyu alaihi yang atasnya muta najis hukmiah. Beda dengan najis hukmiah, najis hukmiah itu najis yang wis orang ana sifat-sifatnya mampunya seorang mampu najis, warnanya seorang warna najis, rasanya seorang rasa najis, tapi niku genah termasuk barang sing kenang najis wingi cuma wis kering cuma warnanya wis ilang, mampunya wis ilang. Niku yang status najis yang sudah menjadi hukmiah, niku cukup dialiri air satu kali saja, niku pun bon dadi suci. Beda nek najis yang mau sing nangai ini ya, niku sampai sifat-sifatnya hilang. Nah, niku anu hilang sifatnya wis hilang. Jadi status hukumnya maka ya cukup dialiri satu kali saja kumpul suci. Wa ingkana senajan ono apa muntah najis anaku habban biji awlahman atau daging tubiho kang den masak apa laham binajisin kelawan najis sekalipun barang sing kenang najis sing wis dadi najis hukumnya niku merupakan biji-bijian atau daging yang dimasak dengan barang najis. Au sauban utawa senajan anane namutan najis iku rupa dodot subiho kang den celuk apa saub binajisin kelawan barang najis. Ini tetap sama. Kalau sudah menjadi najis hukmiah tetap cukup dialiri satu kali aliran itu pun jadi suci. Penting statusnya pun najis hukmiah. Bayat uru mongko bisa suci apa batinuha jerone haban aw lahman aw sauban bisa suci bisa bil ma'i kelawan ngilai kaken banyu ala zihri ngatasin jabane habban au lahman au sauban. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kafli tandir kasaifin koyotin ini al-kafli tandir sebagaimana ini sebagaimana ule suci koy kasaifin koyo dene pedang supaya kang den siram apa saya bahwa halek utawi saya iku Muhammad den panasaken pinajin kelan najis. Bismillahirrahmanirrahim. Ngobong pedang atau besi lah kayak besi dipanasi dengan singgo mana sih kanu barang najis kayak dene kayu sing terkena najis atau darah kayu campur darah dibakar kan berarti
pengabdiannya dengan pengabdian najis itu. Niku nggih. Pedangan niku kan dadi mutan najis lan niku tapi suara punya sifat najis. Niku cukup di aliri satu kali aliran air kumpun suci. Wayu syaratul anten cara teken fitoh fituh ril mahali ing dalam suci ne panggonan apa wurudul ma'i tumekane banyu alkohol ini kang kidik ngalal mahal ing atas panggonan almutanajis kang kenang najis. Nah syarat bisa mensucikannya air sedikit terhadap barang sing kenang najis niku banyu niku kudu sing teka kuwi banyune. Banyune ditekakaken meng panggonan sing kenang najis. Jangan barang sing kenang najis sing dicemplung na banyu, tapi banyune sing ditekakaken. Cara kono iki ya digrujuk. Di siki njenengan ngumbah kelambi. Kelambinan niku anu kenang wis kenang najis. Kelambinan niku anu artinya sarungnya sarung kenang uyuh. Tapi kan wis lawas jadi seorang pun orang nanah sifat-sifatnya uyuh ambu ya seorang nanah rasanya pernahnya juga seorang nanah pernah uyuh dan rasa uyuh tapi catatnya tetap najis sing arem gongong mbak namung banyu seember. Nah aku ora kena banyu kelambine ku sing di apa sarungnya sing kerang najis ku dicemplung nang ember ora kena kudune banyune sing ditekakan berarti dicedok. Banyune dicedhuk nggo ngrujuk sarung sing kenang najis niku bisa suci, tapi anggar sing ditekakaken barang sing kenang najis niku sarunge dicemplung nang banyu sing nang ember niku ora suci. Nah niki wayu syaratu maksudnya wayu syaratu fi tuhril mahal wurudul ma al qalil alal mahal amtan najis kecuali nek banyune niku akeh. Banyu nang kali utane banyu sing kulah gedhe kae kan apa kapasitasnya kan wis mencapai 2 kulah. Niku baru bisa dicemplungna. Kelambi sing utane sarung sing kerang najis ku di oleh ngombe dicemplungna kuwi bisa nak bisa suci nang pancen banyune ora kolil. Tapi nek banyune kolil harus banyune sing digrujukaken. Bismillahirrahmanirrahim. Niki bedane cara ngombaine santri karo sing utus santri niku tok. Tok bedane iki dalam hal mensucikan iki. Dadi nek santri kudu ngerti. Sebetulnya santri kene kudu ngerti nek anggar ngombah barang-barang sing kenang najis banyak nek sedhik niku kudu digrujukaken. Bismillahirrahmanirrahim. Ngombah piring banyune sing seember padahal piringe niku ana sing terkena tai cecok utane terkena najis lah sembarang najis niku aja nganti anu sing kenang najis dicemplung apa dicegurna nang banyu sing seember kok dadi malah najis kabeh. Terus maning niku nek ngepel lantai. Meleke. Niku dibuang dhisik aja langsung. Benane banyune memang mung-mungan anu krono bebeh atau ciciman tangan aja nyentuh atau mampu bebeh bersentuhan karo najis. Akhirnya meng dikerucuk langsung kerucuk yang mau nembel ke meng nang lantai nang bagian tengah krono dikerucuk akhirnya malah belakang aku merata meng seluruh lantai jadi seluruh lantai niku jadi kenang najis kabeh niku oleh menjadikan suci niku jadi angel jadi kudune mengeluarkan air yang cukup banyak sehingga menghilangkan benar-benar ngilangkan ya sifat-sifat aku dihilangkan dari seluruh penjuru lantai niku nembe bisa suci. Nah malahnya
Angger buang najis seturunge dikerucuk nganggo banyu itu buang dijadikan najis hukmiah dulu. Nah, sing paling kebenar yang nganggo tisu melek kuwi mau di dilap nganggo tisu sik mati terus dikosok baru melek dibuang terus dikosok sekirane dadi najis hukmiah. Umpamane diambu ya cara mampu, dideleng warnane wis ora ana warna najis. Umpamane dikilat ya ora ana rasa najis. Iku dadi najis hukmiah. Lah mungkin ketika pun jadi najis hukmiah, iku ora perlu banyu seember, cukup banyu banyu beberapa tetes yang biasanya banyu niku wis mengalir. Niku wis tetes suci. Banyu-banyu sing bekas sing tembing go ngombah kuwi pun setetes dadi suci. Dadi umpamane ora dikerucuk maning nganggo banyu sing seember niku wis suci. Angke liyan-liyane sing ora kenang najis niku cukup di pel. Pel ora kudu banyu mili. Pel pel-pelan iku wis apa suci. Dan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Nah niki perlu praktek. Praktek lan itu menghilangkan najis kotoran niku termasuk rahasianya para santri untuk mencapai cepat kebuka ngilmunya niku kudu sregep. Sregep bersih barang-barang najis sing ngotori tempat-tempat kanggong ibadah, tempat-tempat karo kanggong ngaji atau sekitar pondok niku. Santri sing kepengin ngilmunya kebuka niku kudune rebutan nekon apa bersih. Bersih barang-barang kotor termasuk kamar mandi, WC, kloset niku aja nganti kloset pondok nganti kotor banget niku termasuk aneh santri sing ora ngerti rahasia ilmu nganti anak kloset nganti kotor banget kudu niku rebutan. Ceritanya Imam Ghazali kan masyhur banget. Imam Ghazali bicara kebukak ilmunan itu gara-gara bersih kotoran di dawi nang gurune kon bersih kotoran. Imam Ghazali orang jijih krono kepengen oleh ilmu sekalipun harus memberikan kotoran orang anggo alat ukurah healthy reoking anggo tangan tetap dilakoni demi untuk mencapai kefutuh ilmu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi syaratnya men suci niku banyune nek banyune kuwi sedhik harus wurudul mak. Banyune sing teka. Baik ditekakaken maupun banyu sing kuwi teka dhewe. Dikuturaken kudu dikrucukaken. Fa in warata mengko pun tanah jijun barang kang kelang najis ngalama in ngantos banyu kolilan kang gedik lakasirin tutu banyu kang akeh jawab syarat in tanah jasa mengko dadi najis opo mak justru nek barang ngeko sing ditekakaken wong banyu sing cilik justru malah maune banyu nek wis suci dadi kenang najis. Dadi banyune dadi kenang najis, dadi muntah najis. Wa illam yataghayyar senajan ora dadi owah apa main qalil, senajan banyu sing sithik ora terus berubah. Duwe sifat-sifat najis, tapi statusnya banyu sithik dadi najis. Semongso-mongso tanah jasa, semongso-mongso banyune kuwi dadi najis ya bala yutahhiru. Mongko ora bisa nojaaken apa main qalil ghairahu ing liyane main qalil. Nah kalau airnya itu sendiri sudah menjadi najis ya, maka sudah barang tentu tidak bisa mensucikan yang lain wong dheweke piye najis. Wa farqolan bedani apal waritu barang kang banyu kang tumeka karo ngilane alwarid biqaulihi kelawan dawe mustana rupane lekone amilan nyatane lekone amilan dikone krana anane main qalil anaku ngamilan
kang nyambut gawe, kang ngamal. Bismillahirrahmanirrahim. Falau tanah jasmu kalau menjadi najis apa pamucang kemewong dobe syarat laok kapa mengkau nyukupi apa akhdul ma'ing ngalap banyu biati kelontang newong ilahi maring fam wa ilam yak luha senejan orang luhu orang ngeluhu orang ngeluhuraken sopo wong ing yad ngalahi ingatasi fam kama kola koyu ledau sebab sahona kurunin sun Ibnu Hajar alaih tami Bismillahirrahmanirrahim. Seniki kebetulan mulut kita terkena najis namiki kemu dilalang pemana kemu karo barang karo banyu nang gelas kaliana jadi banyu nang gelas kuwi kan ana ana tai cecoke nah kan akhirnya dadi sangkeme kuwi kenang najis. Lah maka cukup kita mengambil dengan tangan kemudian diratakake nang diupruk-uprukaken ora kutut kita mendengar terus banyune di panturaken meng apa senduwur banyune senduwur mulut ke ora kutu. Jadi cukup meskipun kita posisinya tetap seperti biasa terus kita nyawukaken tangan nyawukaken banyu nganggo tangan meng mulut niku pun cukup. Wajah di bulan wajah bapak guslu kulima masuhi sekabiane panggonan selama fihadil zohiri kang tetap di dalam batas zohir min husaking fam walau bil idaroti senajan kelawan ngubengakan Bismillahirrahmanirrahim kastopi ma'in kaya teneng ngeso akan banyu fi inain mutanajis dalam wadah kang kenang najis wa itaratilan ngupengaken banyu bih dawani bihi kelawan piro-piro arae ina termasuk niki ember sing terkena najis niku juga cukup ora kudu embere dikepuki banyu niku mboten kudu dadi upamane jek ana banyu segayung semua bagian ember niku terkena najis kabeh mau maka kita cukup misalnya di ember itu dikotor banyu segayung terus dihubung-hubungakan terus merata kabe ember niku juga sudah cukup. Bismillahirrahmanirrahim walaya jujulan orang-orang lah kata orang apa ibtila usai'in ngelek suci-suci kobletat hiri pamin dalam satu ini dan suci akhirnya cangkemnya orang hatta pilgur-gurati sehingga kelawan ngupengakan banyu, ngupruk-ngupruk-akan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi wau cangkem sing kebetulan kenang najis kaya mau anu nge apa kemu nganggo banyu segelas sing najis. Niku tidak boleh ngelek sesuatu sebelum cangkeme kuwi disucikan. Bapak ngelek sesuatu niku berarti pada pe mangan barang najis. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi di sisi negatif, di kemoni nganggo banyu, ya awal banyu sing suci. Ya kan, kau nggak bisa disuci, langkin. Banyu ke kemoni niku ya di tokna aja di lek. Langkin kemoni di kemoni nganggo banyu sing ku di tokakan terus nabi mam atau minum yang lain kemoni suci. Ada tiga kufarmon pangpan suci. Lau aso balam menani menani al ardo ing bumi opo nahu bahulun sepadan oyuh wajah fa lan garing opo al ard opo baul asoba nulingan so akan sopo sahas ngalamau tingi ingat sebangunan baul maan ing banyu bahum marhu nuli maratakakan sopo wong ing banyu jawab lau tohuro mongko suci opo maudek. Bismillahirrahmanirrahim. Seniki be apa uyuh menangi menglemah. Terus wis nganti garing.
Lan iku kemudian berlemah kowe mau terus di aliri air. Kemudian air kowe wis bisa meratani. Maka status lemah kowe ya dadi suci. Walau lam yandub senajan durung ambles ayahur atau tegese au yahur au yahuru atau ayahur tegese durung ambles apa kowe mau bum bu apa banyu sawakun kanat sawakun iku podo kanat utaiwi uli ono pal atu pungane kustol batan atos au rohwatan to ammo ammo atau apa gembur empuk Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza kanat lan alikalana nopal ardu bumi onaikulam tata syarrub orang nyerot orang resep apa arat ma ing najis tanat jasad kang dati najis apa arat dihijubab ma pala buta mengkocim apa ma'ijalatu anib ngilangi ngaineh kobra sopil ma'ing dalam sakdereng ngesok akan banyu alkoholik kang pitik alaiha ing atase arat sama Allah kanan toyo uya ono apa ngain maniku fi'ina ing dalam wadah jadi nek lemah sing terkena najis niku tesih berwujud najis eh sebelum dialiri ya dibuang dulu sifat-sifat najis kuwi lan nembe dialiri air jadi harus niku ngaine harus dihilangkan dulu aja ngaine bisa terus dikerucuk ya ngaine tetes tesih utuh meskipun dialiri air ngaine isih utuh malah dadi akhirnya merata kuwi najise. Nah kuwi laki-laki ngene kok kudu dijadikan najis hukmiyah dulu. Sifat-sifatnya dihilangkan dulu baru dialiri air. Bismillahirrahmanirrahim. Walau kanat lan namun ono pan najis satu najis ana ku jamidatan atos fatafatat nuli ajur apa najasah wa talatot lan campur apa najasah bitropikulan lebu lam yadhur mongko ora bisa suci apa Bismillahirrahmanirrahim apa mahal dadi mau iki najis e kuwi najis anu atos terus ajur akhirnya campur dengan debune ya ora ana ora suci meskipun wis dialiri dadi debune dibuang karo debu sing kemungkinan terkena ambrolan najis yang dibuang baru dikerucuk. Bismillahirrahmanirrahim kal muhtaliti kaya dene barang kang campur binahi sotitin kelawan sepadane nanah bi ibadatil mai kelawan mesok akan banyu alahi ing atase nah bisotit bala buta balik wajib apa menijalati jam entropi ngilangi sekabian yang lebu al muhtalit ikang campur pihak kelawan najasa jadi pokoknya dijadikan najis hukmiah dulu cepat-cepat najisnya harus dihilangkan dulu berarti kerucuk wa astalan wa fatwa sebab ba'duhum setengah ulama fi mushafin ing dalam mushaf tanah jasa kang kenang najis apa mushaf bihuri makpun lawan ni liyane barang kang den makku opongan hu najis awe fatwa bi wujud bi wajib kelan wajib pengumbah mushaf wa in adda senajan neka akan apa waslu ila talafi maring rusak ke mushaf wa in kana senajan apa mushaf anku lil yatim katri bocah yatim nah ini sebagian ulama memberi fatwa tentang lembaran Al-Qur'an yang terkena najis sing bukan dimakfu maka itu cara oleh maksudnya wajib disucikan meskipun setelah disucikan itu jadi rusak sekalipun mushaf itu miliki bocah yatim tapi demi menyelamatkan mushaf itu dari najis
Ya, sekalipun kue dibuat-buat kemarin jadi rusak, ya wajib dikumbah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa saya kana kruning tulip hajar al hitam wa ya ta'ayyan ora dadi tertentu fardhu. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib masuk fima. Ing fima ida masat ing dalam masalah arikana yang nani apa najas terhadap saya yang cici Al-Quran saking ke Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kewajiban mikini ngumbah niku ketika najis kuwi sampai menyentuh bagian Al-Qur'an. Bekila bima idha kanat berbeda kelawan masalah ari kalane ono opo najasah anku pinah bil jilting dalam sepadane kulit awil hawa syuto biro-biro pinggiran. Beda najis kuwi hanya di bagian pinggirannya mushaf, maka ora kudu, hukumnya ora kudu disucikan. Jadi umpamane Quran sing sampule kuwi sampule umpamane niku anu nganggo kertas. Sampule tetap sampul kertas, lah kenang melet tetep. Kan setan najis asal hanya disampul mboten mengenai lembaran mushaf. Niku ora kudu disucikan asal dhewek ora kudu arep nggo digawan pas lagi salat, teman. Niku tidak ada kewajiban harus disucikan. Tapi anggere sing nganti menyentuh najis kok menyentuh lembaran-lembaran mushaf, maka niku harus disucikan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza taqiku fir'aun pang suci, husalatul mutanajisi utawi banyu wasuhane barang kang kenang najis, banyu wasuane barang sing kenang najis. Jadi kita mensucikan barang najis nganggo banyu lah. Iku setelah banyu kuwi nggo ngumbah, niku dina ghusalatun najasah, ghusalatun mutan najis. Walau makfuan senajan anane najis ikuten makfu apa nganggo najis, kata min kolilin kaitan ketika kritik. Inin fasolat laman pisah wis pisah apa usalah pokok salat halit teman-teman wis ilang apa ngain-ngain wasifatulan pepro sifateng ngain sifateng najasah wasifatulan pepro sifateng najasah walam tata goyer lan ora dati owah apa usalah walam yazid lan ora tambah posnua timbangan usalah bak tak tiba rimain dalam sosial milang-milang kira-kira ya khuduhu kang ngalap sop kang ngalap ing mak apa sebutotot minal mak nyatane banyu wal mak u lan ngalap apa banyu minal wasahi saking kotoran wakot tohulo ale teman-teman suci opal makhluk panggonan iku tohirotun suci iku khobar gusalah gusalah teman-teman najis iku khobar negeri iku tohirotun suci. Jadi banyu yang dibuat untuk mensucikan barang sing kenang najis niku statusnya menjadi suci dengan catatan inin fasolat banyu kuwi pisah terus ngain dan sifate najis kuwi mau anu pancen wis ilang dan banyu setelah nggo masuk niku ora bertambah timbangannya dan tidak berubah menjadi bau atau menjadi warnanya warna najis. Ya kowe mau anggar asal anu wis dadi najis hukmiyah ya banyune kan wis ora dadi owah. Banyune tetep statusnya sakpun nggo ngumbah ora dadi mambu. Nah iku status bekas basuhan niku ya suci. Kaya niku aku umpamane kita ngepel najis sing nang lantai wis dijadikan najis hukumnya wis dikosok wis ambune wis ora ana warnane wis ora ana rasane wis ora ana terus kita cukup nggo apa bekas kuwi mau digrujuk niku otomatis banyu bekas sing nggo ngumbah iki wis suci yaitu mana diitek-itek terus guter mengendi-endi ora apa-apa wong suci iku mau dengan catatan oleh
oleh ngersik iku bener-bener wis resik sit. Aja nganggo malah nganggo kae batang garung dikosok-kosok nganggo batang. Lah akhirnya kan dadi remukane batang kuwi campur najis. Campur najis ora disapu disit. Terus mangkono terus digrujuk akhirnya banyune kuwi kan campur karo remukan batas yang wis kena najis. Ya tetep najis maning. Dadi anggar ngosok iku aja nganggo yang nganggo batang kena tapi dadi mendo gawe engko. Wis bata apa remukane bata wis pas kudu gari kudu disaponi disit. Mantu resik nembe dikerucukan mendo gawe ni anggar nganggo tisu. Niku sekali di apa di tisu atau kertas koran engko nggo ngapa ngresiki barang bekas najis niku cepet banget. Mat hilang terus yang kok ora dadi remukane nang kono berbekas nang kono. Bismillahirrahmanirrahim. Lah iku pamane atos angel. Angel ilange kuwi angel yang nganggo tisu tisune manden ditelesis titik. Kok kan dadi kepenak. Kepenak ilang nganggo ilangaken bekas-bekase. Terus kok dikosokane digaringaken sisan. Lan wis garing nembe di rujuk niku wis aman. Jadi banyu bekas singgo masuki barang najis asal niku najis wis dijadikan najis. Nah ini ya niku suci. Lah beda nek najise barang cengkerang najis mau urung dijadikan najis ngaini ya apa najis hukmiah. Isana apa warnane najis atau isana ambune najis. Nah iku banyu wasone ya rong suci. Dadi akhirnya memerlukan banyu sing ekstra akeh. Biasanya suci. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza taiku kufar ngun pang pangan suwiji. Ala ida waktu hari kalian itu mi popo. Atau mi bonet ini fangiran kan kari. Ida waktu hari kalian itu mi popo fito amin. Yang dalam panganan jamitin kang atos kasaminin kau dene lengosamin. Nang sampean niku anu apa gaji ayalah gaji minyak lemak kae lemak kae pedus apa lemak kae sapi ketika bergoreng terus adem kan dadi meras gaji kan dadi meras iki jenenge kaya samin lang samin apa sing ngenangi fakrotun tikus masalah upamane. Pamatat nuli mati apa fakroh. Coba bercala tidak ulkiat mongkoten buang apa fakroh wamalan. Perkol haula kang sakki watengne fakroh. Mimma nyatane to'am masah kang ngenani apa to'am ing fakroh. Pakot halep pokone mahaulaha. Wal baki utawi barang kang kaniku tohirun suci. Jadi nek minyak kaniku minyak sing wis mengeras niku cukup najis sing mengenai minyak niku cukup dibuang bagian najis cetok dan sekitarnya niku status apa mau lemak atau nek gaji ya kuwi suci. Jadi sisane iku suci. Niku asal anu atos lah beda dengan anu cair. Barang cair kuwi anggar minyak selain air. Nek barang cair, barang-barang sing cair sing suci, kuwi anggar terkena najis ya dadi iso kabeh kuwi dadi najis kabeh meskipun ora berubah. Ayo tenan pomane siki apa minyak setong, satu tong, satu dream minyak. Lah kok kecemplungan tikus mati nang kono. Lah minyak sedream ku ya najis kabeh. Ora ukur bagian sing dhuwur tok sing kenang batang tikus tok ku. Sedream ku najis kabeh kan memang
minyaknya cair. Jadi orang kena di seorang kena di orang kadek mana itu sangat maek selain air nek banyu sing mana banyu satu trim ni kau banyu memang banyu ni kau kan asal orang berubah sifat-sifatnya kan tetap suci. Kalaupun berubah kau terus dijog banyu nganti akhirnya sifat-sifatnya jadi hilang. Sifat-sifatnya jadi hilang, kan tetap suci. Ini kan banyak maek minyak umpamanya. Ini kan orang bisa haus. Mulanya ini konten ceritanya kiai pakai Nasrullah gitu, termasuk biar ngaji meng Abah Syekh biar wong kudu nang niku dadi bakul minyak. Niku dadi terkenal. Niku tahu anu buang minyak setong, satu tong ku dibuang kabeh. Iku gara-gara anu ana minyak setong ku ketemprungan tikus terus mati nang kono. Akhir dadi buah bibir masyarakat nang masyarakat. Terus terkenal pakai Nasrullah ku. Buang minyak setong yang umumnya enggak wong sing orang hati-hati orang ini kue asal apa minyak apa kue ini mau najis suci dibuang ya dianggap wis suci. Nah itu padahal kata saya enggak maek sing bukan air jadi minyak sing cair tapi bukan air niku ketika terkena najis bagian sebagainya ya terus jadi minta najis kabeh. Lah seniki batasannya jamit ni ku nopo. Wal jamit tu tajeng jeneng barang atos jamit. Iku kau tajeng jamit kau lari barang. Ida hurifa kang arka dan cedok opomen hu saking Allah di layat tarotu mongkoram Bali. Apa lari ngalah kurpin ngatasnya zaman kang parak. Yang atas zaman kang parak. Jadi ketika batasan ini jamit ku, opomen dicedok ku orang langsung orang tuh kembali yang gerbet kita nyeduk banyu umpamanya kan setelah diceduk kan terus langsung merata maneng ya kok anggar banyu isi cair itu berarti ya anggar diceduk kok isi uli kembali kue manten suwe itu termasuk jamin kita anggar anu setengah-setengah cair ya setengah-setengah cair kan uli kembali kue manten suwe nah itu anggar boleh kembali orang langsung isi mandan suwe niku berarti isi kategori jaffa niku batasan abah jamit isi batasan jamit asal diciduk tetap isi langsung anak bekasnya gerong oleh kembali merata maning dalam jangka waktu suwe niku isi kategori jamit apa enggak di kelowake kok langsung merata maning berarti wis kategori cair. Niku sing nganggur cair ku sing sangel. Bismillahirrahmanirrahim. Farun wallahu a'lam. Dan nama-Mu yang wasi'a